God. Pena ini ya. Oke guys, ini kembali satu nomor lagu spesial untuk semuanya saja yang ada di sini. Lela Rental Audio Sang Maestronya Audio Jawa Timur matur nuwun. Kapan kowe iso tak kapan rokomu iso tak gagal sampai kembali. Saben dino anane mung kangen saya cetha mung sira sing kangen-angen mesya ibarat langit lan bumi bakal tak perjuangno nganti dadi siji. Mati.